ora gubuk nek Grajagan Banyuwangen kuwi tegese banyu. Heeh. Wah iki Grajagan Banyuwangen mengko ning sing ngempul sapa lho? Sing ngempul saniki wis nganu sing siji. Nek wingi niku asline sing ngempul mboten kleru ki mboten. Ora. Ning lak saking bloboe kudune Heeh. pisan wae telu. Heeh. Apa ming Blobo. tulino gretak Nggih. gretu grer. Njuk alesane muni wong gatel sirahe apa arek sirahe ki bijikake gong. Karek wong guyokake kok kae. Oke ngepit wae nek nganu titis lho nek kene ngepit. Lah nggih. Ya mboten titis wong biyen jenengan preso nek Pak Kenyot nika lak mbetopit Mio to. Mio ki lak pit metik to. Nek cara munggah setitik ngono ki lak mingkari digas wae lak kena to. Ah iya. Oh kula ngertos dadak disurung kok. Malah pite pateni. Oh nek ming pit mio ngono ambiyen sing super cup kae. Sing arep dikeki lampu CB dadi kaya numpak buta. Numpak buta. Iyalah. Iyalah jan Mbah Katul. Gerayakan nggih, gerayakan Banyuwangi. Gerayakan. Gerayakan Banyuwangi. Mampyat menyut eman sawarane gending belam biangan sawarane gending belam biangan. Nggih, Cot. Malah saiki duwe apik sing ngegong. Masyaallah. Oh, gonge sing apik. Oh. Sing ngegong ora apik, jare sing apik gonge. Nyaram biai Wah iki jengkoke Cak Rudi. Nosman toro Pancene kon iku cengkok Jawa Timuran ya kaya kuwi. pianyu wangi wetan kunang kulon sakara walik ra apa ya Pak? Ora apa-apa. Mula jajak ngulinake. Ha wong kowe nang omah ki dadi ki pakulinan nang omah kuwi. Kudune ki ora Jare balik, cok mang balik ya Nek toh. ra diwalik ki gosong, Pak. Nah, kuwi bojomu wae omong kok. Ana pertanyaan ndoke wis gosong kowe cok goreng ndok apa ning omah? Ha niku kekareman kok, Pak. Oh, senengane goreng Senengane ndok. endog, nggih. Oh, ndok. Endog. Lor lan kidul alas angkar. Apa? Kae lho, Pak Katul kae lho. Apa? Dodomi lambene wae. Yoga-yoga ki nisuk nek kapan-kapan plesir aja oleh nang pante. Lah napa? Nek duadus ndak dadi dondo kasin. Dadi ndok asin.
engko masir. Ini nek kaya nek katelu ora masir. Lha apa? Lekak. Kayak sing ngomong muni tengenge marune lho kae. Marune. Bakatol ijan. Kang kaliwat liwat pelambyangan pelambyangan. Ayo, apa meneh? Aja takkan sesasana kang disangga. Jos. Waduh, gampangi. Acan, Anu sing gambangke Mbah sinten nika Plumbon nika? Mbah Mbah Hati Marwah. Marwah. Heeh. Kae mbiyen kasihane Pak E nok tak kandhani Nggih. Mbah Mamin kae tenan. Nggih. Nganti apal karo slagiane Pak E nganti apal pokoke anggere wayang nek Pak E ki wis jam 3 wis mesti apal. Nggih, Dadi saking apal. sing nyerot pertamane ya kae. Tanah India kumeliaring Gumeliaring. Taman Sari Nuswan Toro. Ya. Yuk, dados. Kerajaan Banyuwangi
ya ye. Lanang wadon hang nakani nilangaken susah ing ati lenggene nyepesir-pesiran sembur-semburan rarinduan manuk-manuk seliweran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pikiran pengker pasisir rasakan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siren nembi gandingan ganding asli banyu wengian sir-siren nembi gandingan ganding asli banyu wengian Luar biasa ya Tante.